Monggo niki pamundhut saking Pak Toyo. Langgamipun ngimpi dipun bawane, Mak. Monggo. Sampean nggih. Apa Mami tolong kurang. Uli sinden anyar dadi gebugane mandan. Apa ya? Ana ya? Ana. Sekilas info. Iklan lewat. Ngambarake awang hawa angelamun bebasan tanpa
Salah apa nek? Ana sing salah mlebune. Oh, mlebune salah mengendek. Apa te ya? Ana sing salah mlebu kowe. Lah iya. Ujarku pas lho. Anu. Kurang salah mlebu kamar. kurang mlebu ngiwi apa nengen? Kurang pas. Kurang geser sithik. Lah nggih. Aduh, ora apa-apa. Rasa jare kurang salah masuk. Sing penting pas.